Aku
janji aku. Mau pengpindo, mau pengganti metek, kok mandi met. Kakak pengpindo, kue kumpulnya
ping pitu. Lah iso. Kulo dadi. Rumangsaku ya anggang-anggang. Ora ana anggang-anggang kok ngopo-ngopo beki ngono kok anggang-anggang. Iya, Kakang. Iya, cukup cek tenan. Tenan, Kakang, aku meteng. Ora kok ateges aku singklar saka tanggung jawab ya ora. Nanging sing ndadekake biwing ati pandi. Aku lan kowe wis wani nerak kula rene tangkuban prau. Mongko. Nalika semono bapa wis paring dawuh marang aku. Murid lan murid ora kena dikaparengake andum seh sinisian apa meneh nganti carem asmara. Yen nganti weladi iki digeteni dening bapa guru sing bebayani. Siji. Tangkuban prau murid sing bebayani mung siji. Sopo Kakang? Kakang Semeru. Neng jur piye Kakang? Yen to nganti sampean ora tanggung jawab jur aku kudu piye Kakang? Monggo sampean anakku jare wis kandha tresna kanthi lair batin. Yo. Kula iki nang ngiklasake opo sing tak duweni tak weneke karo sampean. Maton kowe ora bakal cidro ing janji. Aku saguh tanggung jawab. Mbuh mengko sing tempuh marang jilat. Bendino gegladen kelawan Andi niki ora ngemungake gegladen jebul kowe kelawan Andi niki duweni rasa tresno lak kotak Kakak ora tedeng aling-aling perkara iki aku bakal nutup-nutupi ora pancen aku seneng karo Andi lak kowe kepiye aku kok seneng kok Kakak Semeru Andi lan kowe Sancoko Kakang Joko Semeru yen kowe pancen lali bakal tak ilingke apa wawaler ana ing tangkupan prau? Murid lan murid ora kena andum seh sinisian. Nah, rening kowe isih kelingan, ya kene nganti nerak wawaler ana ing tangkupan prau. Tresno kuwi wuto, Kakang. Tresno kuwi lek diterabas nang godan apa wae. Aku ngerti. Tresno iki wuto. Ora bisa digambarke apa wae, yen ati loro padha tresnane. Nanging walenge Bapa Resi Pamono Jati murid antarane murid ora entuk antem katresnan mulo saka kuwi sadurunge bacut sadurunge wek kajenengan marang Bapa Resi Pamono Jati luwe becik pisahke kuwe tresno lawan Andini piye aku mau Kakang yen kon pisah aku ora bisa ora bisa piye lha aku wis kadho tresno karo Kakang Sancoko katimbang aku bisa lu untuk mekane pasti ngono sembar. Kakang Jawa Semeru. Iya, satu. Apa tembungmu kang pungkasan kuwi mau wis mbok pitung badilan aku. Lan rugine. Kabeh mau tak pikir ora gelo. Ora gelo. Durung ngerti sapa sing mbok adepi. Aku ngerti. Raden Sancoko. Putraning patih ing Pejajaran. Wong nomor loro. Kowe aja jajal-jajal. Aja dupeh kowe putra patih ana ing Pejajaran. Jur kowe sak menang-menang nerak kewaler ana ing tangkupan prau kowe ana ing kadipaten Pajajar nanging iki ana ing padepokan Gunung Semeru dadi aku lan ana ing Gunung Semeru sapa wae murid ora entuk andum katresnan mulo saka kowe Sancoko yen pancen kowe ora gelem pisah lawan Andini dina iki aku kang misahke kowe lawan Andini yen bisa nanging yen ora bisa ojo jajal-jajal misake aku lagi ngono ojo padake murid-murid ana ing tangkupan prau iki garapan kuat garapan sisa gagang rampung perkara ini aku iso mikir ke kowe kakak ojo kakak
Kowe sakloron. Iki tangkuban prau iki. Murid sing paling tuwa dhewe. Sing kudune kena kanggo tuladha. Tuladhaning kabeh para siswa ana ing tangkuban prau. Kok malah kowe padha cecungkran. Padha gegelutan saya-saya. Kowe harap padha ngudan sungai Bathara Kala padha mecah kiatmu. Lho tenane iki apa? Perkarane iki apa? Apa? Ini punapa ngantos kula menika bentak silah lawan Sancaka. Ya. Awit Sancaka menika aku hormat Bapak. Semeru. Nggih. Kowe iki yen matur sing cetha, kowe iki tak rungokke. Matur kok udah aduh iki. Niki lho. Nggih. Piye piye. Kula bare bloko wonten ngarsa panjenengan. Antarane kula lawan Sancaka. Iya. Sancaka menika wantun. Waduh. Semeru. Iki Bapak. Kowe iki piye to? Kok tunggu ngoke iki tenanan. Nggih, kula niki aja matur. Saestu. Sudah. Nggih. Andini. Sampeyan iki lungo kok ora apa-apa. Rasakno. Rasakno. Nek aku piye wetu karo apa? Salah teni yo kowe kok Andini. Ngabok aku mau jilat gak apa-apa. Apa ya ora krasa nek kotot iki. Ya ora ngerti ya kakek wong aku macem rene men gak ngrobok kakek kakek Semeru ngono. Boko nguri karo boko ngarep kok ora iso bedakne to nggih. Ngene ya. Ya piye? Andini. Iki lho. Ora kualat kok. Karo aku padha ya wegah karo kowe ngomong-ngomong. Wis, malah buat sikite. Andini. Menengok Santoro, eh? Menengok, eh? Warasa jiwa-jiwa. Kebiye, Semeru. Bacut nombol. Ini kenapa ngantos kalau menikah bentak silah lawan Sancaka? Sancaka menikah nerak pewalar wonten ing tangkupan perahu. Nerak pewalar? Ini, andom katas dan kalian Andini. Sancaka! Mawon boten wonten ing rapat. Leres kakang Joko Semeru. Perkawis menika boten badhe kula silak. Kula tresna dumateng Andini. Dadi kowe padha nganakake. Antuk katresna kelawan si Andini. Nggih. Apa bener Andini? Cipoko kula tresna kalian kakang Sancaka. Sancaka. Wiwit biyen mula kowe meburu ing tangkuban prau aku wis paring jauh apa wis kandha apa lawan kowe nggih kowe yen kepengin dadi siswa ana ing tangkuban prau paugeran ing paguna tangkuban prau antaraning siswa lan siswa iki ora kena odo nganakake sesambungan tresno, Mungkini kok nanti siro wani nerak paugiran kowal lintang kupan tau. Inci, milo kanti meniko, Bopo. Kulo nyuwun pangapunten ing ageng jalaran sampun wantun ngorek-ngorek asmanipun Bopo guru. Sepisan, teng onggo kaping kalih, wantun nerak piwaler ing tangkuban prau. Nanging, kulo sampun kebayo tresno dumateng Andini Bopo. Milo kanti meniko. Kulo nyuwun kanthi sanget mudha paring doa restu dumateng kulo. Anggen tresnani dumateng Andis. Cukup. Sancaka lan kowe iki. Mumpung kabeh iki durung dingerteni. Kabeh para siswa ing tangkuban prau yen nganti iki mbok bacutake. Nggonmu padha andon katresna. Padha wae
kowe ngore-ngore jeneng ing padepokan Tanku Bangsrau. Mula saka kuwi yen kowe isih seneng nimba ngelmu ing Tanku Bangsrau, wiwit dina iki kudu dipisahake. Kalaupun aku ninggalake marang kowe jalaran, bapak guru wis paling dawuh aku kudu pisah lan ninggalake padepokan Tanggungan. Ora tadi kuwi sakbentoro aku jalan pamit ninggalake Tanggungan. Kalaupun besok kowe jodoh mesti bakal ketemu. Wis cukup semono. Landini, ing semu kowe rumangsa abot misahake katresnanmu lawan si Sancaka. Duh dasare apa? Piye? Nanging wonten rasa tandha pitakon sakjroning malah.
Darbeni nondo pisah konopo kue. Wiwit kulo menikah manis wawon tenting tangkapan perahu. Penjenal menikah menitungkas. Murid antaran murid botukan antum atas. Ya. Sejatuh si penuan tenting tangkapan perahu menikah wawon tenbah menopo. Ya. Kereneng siro. Iki sawi jineng murid. Kami tuku marang jaweng guru. Mula aku bakal bloko suto. Apa sebab nganti aku tegelan tego nunjung kelawan sang Joko. Soyo-soyo kelawan anakku dhewe si Antini. Mergo ngerti yo yen. Wis dadi paugeran lan wewaler. Oneng padepokan tangkuban prau yen to nganti ana siswa padha siswa lanang lan wadon iki padha nganakake andon katresnan karem asmara lah iki ora wurung bakal mbebayani sedelok maneh ing gunung tangkuban perahu bakal bledos.